era que llevas. ¿Qué halo. Kira DDE artane bro. Dari nak naik saya apa dari dijilah ning kamera. Dulur iki lho koncone Pak Telo. Saki ning sini. Iki sapa jenenge iki? Eh, Oji. Lha iki. Oh, naik mang lho iki lho cicakne tuh. Iki dia nangis. Ah. Kahanane ngene iki. Kecang iki.
Iki wis kena. Iku mau sing treke Siti tulung Pak Telo. Iki wis karek ngeduk ning karo Mas Dian. Kae masih sing bagian pasang listrik. Si pasang listrik nek nggone kandang iki gitu lur. Masih sing saka ngendi wae dalem? Sukawiti. Saka Sukawiti. Dadi nek pengen ngundang bisa langsung hubungi masih sing saka Sukawiti. Masih nek masih Mas Agus Gandik. Mas Agus Gandik, bisa hubungi Pak Telo, langsung hubungi Mas ya. Iki Mas Diane sing jan durung rapi, Lur. Ijik senggel. Meh. Semangate pol. Lah sing sebelah kono, Lur. Aduh, padha ora klempen, Lur. Ah, saking sumuhe. Aduh. Si Mas di Mas Jine sing bagian mopok. Ya wis rapopo izin jarene kae bagian iki tamping-tamping. Matur suwun sangat dulurku sing enek ndi. Jangan lupa ya selalu di komen di subscribe channel Pak Telo. Suwun.